Kartomarma. Kowe arep mbelani Kartomarma iya? Kowe arep mbelani Kartomarma lho, mboten kok mbelani. Namung kedahipun paduka menika mboten kewiyos dawuh ingkang kados mekaten. Kartomarma ngantos dumugi engga sepriki tasih sesarengan paduka sinuwun menika betekipun arep ngetokke katresnane karo ratu Gustine. Nanging Kartomarma ki tresnane ora setya karo aku. Yen dheweke setya karo Duryudana, kudune nontohke nyawane. Tresna mboten setya menika mboten ngemungaken kengrayi Kartomarma kemawon. Tasih wonten ketoke laire tresna ning ora setya batine. Karmu piye? Mila Kurawa menika senopati pinten-pinten ingkang magut ing Rananggana mesti kemawon kasoran kalian Wadyabala Ngamarta. Awit menapa negari Ngastina utawi paduka sinuwun menika jati ketulusuban ngeruyung, tegese ana mungsuh ana jerone kemule dhewe. Kowe yen ngomong aja blawanan. Kowe kok iso kandha ana mungsuh jroning kemule Duryudana karemu piye? Tresna mboten setya menika ora teges Kartomarma dhewe. Ngaten tasih wonten tunggilipun malah menika gawat keliwat wingit kepati. Sapa wi? Mengki yen kula matur paduka nesu. Ora, kowe kandha sing malaka. Nadyanto tanganku kiwa sing kleru arep tak kethok dhewe. Saestu lho. Iya, paduka ora kena nesu. Ora. Tresna mboten setya menika ingkang garwa Sang Banowati. Osik. Kowe kok iso ndakwa garwaku Banowati tresna ning ora setya. Jagat menika sampun nekseni. Ingkang garwa Dewi Banowati sasat saben wong wis ngerti. Banowati kaliyan Janaka legendaan niku wis suwe. Ketoke niku tresna kalih paduka ning batine setyane karo Janaka. Mula ora aneh Senopati Ngastina saben metu kok mesti mati merga ana sing bocorke kunci kekuatane kengrayi Banowati menika. Lho ngaten. Dados paduka menika muspra puluh dawuh kaliyan Kartomarma yen Banowati isih urip ora wurung bakal dibocorke karo Pandhawa. Hayo mesti mati bangsat Banowati, kowe dadi mungsuhe Duryudana jebule. Wis men ngarep. Moreng Tata Bratayuda wis dadi. Walah dalah aku diapusi karo Yai Kresna. Aku disingkirke. He, Yai Kresna. Hei, Bratayuda wis dadi. Walah dalah. Gonjang kancing langit kalap-kalap katon lirik intanging sang mawe kandrung sabarang kadulukir moyak mayik sungkem kula kok Prabu. Ya basaku katur Baladewa kakangku. Ya sungkem kula katur kok Prabu. Sik iki dudu wancine wong ngaturke Kak ngabekti karo wong tuwa. Yai Kresna wonten dawuh. Iki kok do tetenguk eneng kene iki kowe iki do eneng apa?
Inggih Koko Prabu, kula kaliyan Yayi Werkudara kaliyan Yayi Janaka menika nengga dhateng Yayi Kurupati. Kose to, aku tak tikon. Bratayuda wis dadi to? Inggih. Bratayuda wis dadi. Sampun. Lah, ora tenan to. Tenan aku wis krasa iki. Mangke rumiyin to, Koko Prabu kok sampun jugar anggen itu tapa brata menika menapa sampun pikantuk damel. Wis aku wis entuk gawe. Menapa hasile olehku tapa brata ki hasile iso diapusi anak karo bapakne. Kok ngaten? Kok ngaten. Ananging kula menika rak namung merayogaken dhateng Paduka Koko Prabu. Ananging merayogake piye? Kowe iki rak mung arep nyingkirke aku ben ora menangi Bratayuda to. Kowe mbiyen kandha jare aku tapa brata ora kena jugar yen durung ana mekare tembang trate. Ning gene anakmu Setyaka kembange ditaleni bolah. Lah mbok ngantek jagat kukut ya ora bakal mekar. Wah kowe jan tenan kok. Kowe nek omong ki pancen elok tenan empuke ngungkuli tahu. Sajak kaya pinter-pinter kan entek-entekane marep blasukke karo sedulurmu dhewe. Wis iki Bratayuda dadi Kurawa mestine bakal tak dombani. Namung pangapunten Kurawa kantos setunggal. Sapa? Yayi Duryudana. Siji wae delik. Kalau Duryudana delik jegur ana Bengawan Bagiratri. Mesti mati ngelalu. Ora kena kowe nyepelekke marang Yayi Prabu Duryudana. Ora eneng Yayi Prabu kok arep mati ngelalu. Sak ngertiku Yayi Prabu Duryudana kuwi ratu sing tanpa duwe wedi karo sapa wae. Lah namung nyatanipun ya umpetan. Wis ora usah dadak ewang-ewangan. Perkara iki mengko tanggung jawabe Baladewa. Yen to pancen ngono aku njaluk tulung Duryudana kon mentas. Aja kesuwen malah modar ana jero kono ya. Ingin aku bakal budidaya supaya Yayi Duryudana mentas ning perkara Bratayuda tak jaluk sing murba Baladewa. Kowe aja melu-melu. Nggih, kula semanggaken Koko Prabu. Yayi Prabu Duryudana. Monggo kepareng mentas Yayi. Kepareng mentas Yayi. Sampun ngatos paduka Yayi Prabu Duryudana mapan wonten ing lebeting toya mangke pindah dipun kiti jirigete wedi mati. Yayi, monggo kepareng mentas Yayi. Ingkang sang wisating hawan molat siri langening mak. Wauta kaya mangkono. Pungun-pungun Prabu Duryudana mireng swantene Prabu Baladewa. Saya minggir nggih nyokungkum nyelaki dhateng swantene Sang Prabu Baladewa dupi saya cetha. Mencolot kadya candhaka giya gabyok marang Prabu Baladewa. Koko Prabu. Waduh, Koko Prabu. Koko Prabu. Kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Iya, Yayi. Kaparenga sares saking sawetawis. Pun Kakang sampun wonten mriki, Yayi. Pun Kakang sampun wonten mriki. Pun Kakang saged ngayomi dhateng paduka Yayi Prabu. Monggo kepareng lenggas keco iki Koko Prabu. Koko Prabu Mandura piye? Kados pundi iki Yayi Kurupati wis mentas. Namung Koko Prabu menapa inggih sampun timbang. Pandhawa tasih jangkep gangsal sak gamanipun. Kula namung ijen ingkang tanpa rawang. Kula inggih badhe ngayomi paduka Yayi Prabu Kurupati.
Kula Barong Paduka Koko Prabu Mandura. Yai Kresna, kula wonten dawuh. Gandeng Yai Prabu Duryudana mung kalijen aku sing bakal ngayomi Yai Prabu Duryudana. Kowe arep mbelani Pandhawa monggo. Ning tak jaluk lilamu aku arep ndombani Yai Duryudana. Oh inggih. Menawi tetela mangkaten monggo kula sumanggaaken. Ya. Awit Duryudana Werkudara kuwi kabeh padha dadi murite Baladewa ing bab olah kaprigelaning perang. Mula dina iki sing mernahke Bratayuda kang wekasan ora ana liya mung kejaba pun Kakang Dewi. Kula sumanggaaken. Werkudara, ana apa? Isih wani apa ora? Aku ora bakal mundur cangkah. Yai Kurmati, wonten dawuh. Tasih wani? Tasih wani. Kula boten badhe miris. Gandeng loro-lorone wani, ayo padha didu. Tos sing balung nguleting kulit. Oh, ngaten. Yo. Tos sing balung nguleting kulit padha didu karosane. Ning yo kuwi ora kena ewang-ewangan. Oh inggih. Mboten kenging ewang-ewangan. Yo, ora kena ewang-ewangan. Sapa konangan ngewangi tanggep kalah. Tanggep kalah tegese Bratayuda wis rampung. Oh inggih. Wis ya rungokno sendika. Mara saiki golek papan sing jembar aku arep nyekseni. Aku arep nyekseni sepira sing dadi kekuwatane Yai Prabu Duryudana karo Werkudara. Ayo ketokno kekuwatan. Ayo aku ora bakal mundur. Tak sekseni diri. Ayo mong kari aku karo kowe. Sapa kang njrebabah depani Bantala? Ayo ketokno kadigdayan aku ora bakal mundur jangkah. Inggih marganing patimu parep. Ah. Hei. Wah, ai biar. Ah! As! Hot! Wait! Hati! Wah! Jebol dadamu! Wait! Hai! Wah! Waidian, tuh, wah, hai, oh, hai, wah, si, wah, yo, hai, wah. Wah! Weh! Hai! Hot! Wah! Hai! Ah! Weh! Weh! Ah! Weh! Weh! Hai! Weh! Hai! Wah! Hai! Hai! Ah! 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 Oi! Hey!
Wes. Wah. Burung kalah. Kamu lihat. Lah kok pun dipisah wis cukup. Oh ngaten ya. Ing bab nggon to sing balung uleting kulit aku wis nyekseni. Oh ngaten ya. Iki ora ana sing menang ora ana sing kalah. Yai Prabu Kurmati ketok kekuatane. Werkudara ya kaya ngono. Kekuatane ketok ning ya dipeksake. Werkudara dipeksa kekuatane. Jane dhewe ora iso apa-apa, ning dheweke iki meksa rasane. Yen perang caramu ora kaya ngono kuwi. Yen kowe meksa rasamu, ora urung malah entek tenagamu. Sing bener ya kaya Yai Kurupati iki. Yo. Kleru kowe. Suwe ora perang. Mula kowe aja gembelo, nulodo iki kang Raka Kurupati iki perange apik. Ya ayo. Perang iki ngene iki. Ora sah ngoyo ning temanja. Lah kaya Werkudara ki apa? Dupe awake luwih gedhe. Apa rumasane awake luwih gedhe kuwi mesti menangi. Yen carane perang kuwi kleru, ora urung bisa kalindih. Ngono kuwi Werkudara. Iya. Duh mastere iki. Ya guru MMA itu Mas. Nggih pun mantri-mantrimake wong sampeyan iki kulinane gelut ning dalan kok beda karo Prabu Duryudana niku rak murid Mandura kuwi mesti ya wah istimewa. Iya. Kowe kok melu cangkemane apa? Ya men cangkemmu dhewe kok ora nyewa. Ya, wis saiki ngene. Terus pundi? Gandeng aduta sing balung uleting kulit karosan wis rampung, saiki tak du nggone padha olah gada. Oh, nganggo senjata. Ya. Nganggo senjata. Yai Kurupati, wonten dawuh. Gada bandel gunung sampun samapta, sampun cumawis. Werkudara, ana apa? Rujak polo wis semawis. Wis. Gandeng kabeh wis cumawis, ayo diwiwiti padha olah kridaning gada. Oh inggih. Ning aturane tatanane yen mau ora kena ewang-ewangan saiki tambah siji. Menapa? Sing dipupuh gada ora kena weteng mudhun, sing entuk dipupuh weteng munggah. Oh, ngeten. Ya. Weteng munggah. Ya. Mboten entuk weteng mudhun. Ora. Duh. Medhuk sithik men mboten entuk. Ora. Oh, alah kok ya larang men to ya bae. Medhuk sithik kok emoh lho. Weteng munggah ki ning apane ora ning apa-apane. Weteng mudhun ora to. Oh sik to iki ora cangkeman niku timbang tak kekrek ning gala cangkemmu lho. Nggih pun to. Wis dieling-eling ya. Siji ora kena ewang-ewangan, loro sing dipupuh gada weteng munggah. Sapa mupuh gada weteng mudhun tak anggap kalah. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo saiki padha ditata. Werkudara, ana apa? Ora sah ngoyo. Aku meling karo ora sah ngoyo. Ditata tenagane ambekan iki ditata. Kowe nek antek kentekan ambekan kuwi malah kleru caramu perang. Iya. Wis dirungokke, nggih. Mengke nek perang mboten sah ambekan. Oh. Tak cokro ndas iki, Tru. Wong perang ora itu ambekan. Wis, ayo saiki padha disekseni. Monggo kula dherekaken. Ora kena ewang-ewangan, oh nggih. Sing ewangi kalah. Ora kena mupuh gada weteng mudhun, sing kena weteng munggah. Sedika. Ya. Maju rene. Carmu perangmu ngoyok wae.
Kaya wong dalanan, kaya perang. Ora tau diajari perang sing becik. Mula wong kaya kowe iki lagi duwe kekuatan sapa-sapa tok tantangi kabeh. Kuwi genahe wong dalanan sing ora ngerti tatanan. Wis sakarepmu. Ayo maju ayo. Sapa sing jerwabah depani Bantala? Maju rene. Glithul ndasmu ganjur pecah ndasmu. Ayo. Borat dadamu pasti we. Iki. Hai, pasti. Oh, hop, we. Yai Gurmali, ayo, ojo nganti kentekan ampekan, ayo, sing giyak. Nah, ngaten. Oh, hop. Gondrong iki ojo nganti kalah sedika. Oh.
Jeblot sikilmu kowe. Werkudara salah ngono kuwi. Gawa gada kaya ning entek-entek tenaga. Ah iya. Sing bener murid Baladewa kok. Olah-olah kaya goblok. Iya. Gawa gada sing tenanan. Iki perang ora dolanan. Iya. Ayo sing tenanan nyekel gada ki sing tuwajuh ora kaya ngono kuwi. Ingkras-ingkris ingahingi. Monggo Yai Kurmati. Lah, Werkudara, ana apa? Nyekel kaya Yai Kurmati. Delon, mripatmu ki lho lekno. Iya. Nyekel gada kok kaya ngono. Iya. Iki aku wis nyoba, ora usah nyoba, iki perang kok. Ah, ngono kuwi lho. Nek nyekele pas nyampluk rai kok kena. Ayo, monggo Yai Kurmati. Wah. Iya. Ayo, hei, wah, wah, hei, wah, wah, ya, ya, hei, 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 ya, ya, hei, ya, ya, hei, wah, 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 ayo, lah, ngono kuwi. Nyekel gada kaya Yai Kurmati ngono kuwi. Bola bali Werkudara wong mendho. Wong koplo ora mudeng apa-apa. Eling, eling Yai Kurmati eling, Yai Kurmati eling. Nyekel gada ngono kuwi wis bener. Eling Yai, eling, eling Yai Kurmati. Hai. Oh, siar kowe. Eling Yai. Yai Kurmati eling. Yai eling. Wata kaya mengkono. Adu karusan Prabu Kurmati Sang Werkudara. Padha urusane, padha jake. Padha putra siswa Mandura. Nanging Prabu Baladewa arsa ngimutaken dhateng Prabu Duryudana kanthi tembung eling, eling. Mulat Risang Kurmati kaya den elingake pengapesane Raden Werkudara mapan ana pilingan kiwa. Dadak sakala pinumpuh gada pilinganira Sang Werkudara. Ambruk rubuh Sang Werkudara kaya den ketok karo Sang Kurmati. Mati we. Mati we. Biar. Ayo. Ayo we. Kebo Werkudara.
kebo laolo tangyo. Gedemu gede gombong. Ora nggodro sepiro. Ketiban senjata Kyai Bandul Gunung. Mutah getih mung kari ngenteni mudarmu kuwi. Gus. Sampeyan kuwi ten apa ta ya malah medel-medeni. Ampun ngoten niku. Werkudara, tangi ya Werkudara eling. Den mang mesake ta Den. Mengene Pandhawa kalah niku kula ya katut dadi kere melih. Mang sing sing kuat to, engko aku sekali sedhel ae rek. Engko sing kuat. Kaya sore arep makan wae lho. Sing kuat ampun kendho ngoten niku. Priye? Werkudara sing kuat rasamu. Cara wong adang mung kari sak sumuban. Elinga kewajibanmu kabeh para kawula sedulur-sedulurmu nyampirake jejibahan. Rampunge Baratayuda mung kowe sing bakal ngrampungi. Yen Siadi mendho, Siadi kendho ora bisa kuat tenagamu. Yen kowe tumekaning pati negara Ngamarta lan kabeh para kawula wis ora ana sing diboti klebu Yayi Puntadewa Janaka kembar. Ora urung bakal nglampus diri. Werkudara, tangi to. Yayi, tangi sing kuat rasamu. Sing kuat rasamu. Sumpahmu apa karo Kresna? Sumpahmu apa? Kowe jare saguh nyawang kahanan praja Ngastina Bali kaya jaman Mas nalika semana. Merga kowe mesake marang penandhange para kawula cilik. Kabeh wis padha percaya karo kowe. Kowe wis padha milih marang Werkudara. Yen wis dipercaya wis dipilih, tindakno. Petro, nggih. Ora saben wong dipercaya, ora saben wong dipilih. Yayi Werkudara wis pinilih kabeh para kawula Ngamarta lan uga Ngastina, klebu para Pandhawa. Kabeh wis disampirake jejibahan rampunge Baratayuda iki. Inggih. Kowe kelingan apa ora? Mboten. Kok sik ta aku ki arep tekan nggih. Kelingan aku urung ngomong wis diwasuli. Ya mengene muni kelingan apa coba ngateran. Ora. Kowe kelingan apa ora? Perkawis menapa? Perkara Kaka Prabu Baladewa. Oh nggih, kula kemutan. Apa? Lah ra tenan to. Rikala semanten Raden Baladewa menika naminipun Raden Kakrasana. Lajeng dados ratu. Aku ora takon lakon. Oh. Lah pripun? Kaka Prabu Baladewa paring dawuh apa? Napa to? Sadurunge Werkudara Duryudana perang lho, dawuh apa? Oh anu, sesuk nek sampun mampir ya, Tru. Ngaten. Kowe iki piye to jare iki to? Duh, kowe kaya ngono kok ya mangkat to lele. Goblokmu kuwi lho. Pripun to? Perkara aturane wong perang. Oh, alah niku wau to? Iya. Nah, oh sampeyan lho tekon ra cecok kok. Nggih, kula salah. Nah, ngono. Perkara aturane perang. Iya piye? Aturane perang niku ora kena ewang-ewangan. Oh, iya. Terus sapa sing ewangi kalah. Terus aturane angka loro oleh mupuh gada ora kena weteng mudhun sing kena weteng munggah. Ya nek kuwi aku ngerti. Perkara ewang-ewangan. Pripun to? Kowe krungu apa ora? Menapa? Kaka Prabu mau bengok-bengok apa? Nika apa to? Iya. Anu nyuwun pepeling. Loh. Kowe iki njuk tak kapake, ya. Aku dadi adine wis jujeg. Aku malah ngelu aku ngomong karo Petro iki.
Ah kowe ra krungu kok. Ndara Baladewa anu kepeling ngono. Ora ngene lho. Aku tak omong alon-alon ya. Nggih. Koko Prabu Baladewa rak bengok eling. Oh alah, eling-eling Banyumas. Kowe muni wae, kowe njuk tak kapake. Ayo kowe gelem karo aku mboten. Gagas kowe iso nganti rampung iku. Pripun? Eling. Kuwi rak nyasmitani to. Nyasmitani pripun? Eling. Yayi Kurupati kaya dielingke. Pripun ta? Werkudara iki pengapesane ring pilingan kiwa to. Nggih. Lah bareng kok Prabu bongok-bongok eling terus mupuh pilingane Werkudara gletak mau. Wah, Baladewa iki pancen iblis. Gawe aturan ora dinggoni dhewe. Tabrak dhewe piye? Wah, Baladewa bola-bali kakane wong edan. Pokok sapenake dhewe. Piye? Mboten. Kula niku lho kakange wong edan. Aku ora melu apa-apa kok. Wah, tungkak raimu kok. Kakang Adi ora gathuk aku. Ha niku marahi kok. Mboten. Wis saiki ngene, pripun? Gandeng Koko Prabu Baladewa sing miwiti nerak karo tatanan saiki genti tak wales. Oh nggih, pripun kersane? Kowe saiki ayu sing adoh. Temu ndi? Kowe mlayu sing adoh, piye bisane disawang darahmu Werkudara? Oh, kula, heeh. Nggih. Terus mengke nek Pundara nyawang mengke seneng kalih kula. Lho, ora mikir masamu kok kaya ayu-ayu ngono rupamu jane. Ngene lho, kok nek wis disawang, kowe nyasmitanana. Pripun? Kowe ndemok pupu. Pupune sinten? Yo. Kowe tak plathoki nduk cakemmu iki sini. Wong kok judheke wong lho. Lah kok demok pupune sapa? Ngene lho, Mas. Ngeten lho nggih kula tak matur dimirengaken nggih, iblis. Pripun ta? Kowe nek wis ndaramu Werkudara nyawang kowe ngelus-eluso pupumu dhewe. Ngeten. Iya. Kula lu keren wonge ora perkara. Wis sakarepmu kowe arep makan ya monggo ora monggo. Ampun asu ta, kosek ta. Kusik ta, ngeten iki. Wis ora. Antara mbok diremu ora tak nyangane dhewe aku iki mongso aku. Alah. Wis ora tak ganti wong wae ora apa-apa ora. Mengke sik. Nek ganti wong mengke kudu nglatih. Latihan iku suwe. Wis saiki wis sakarepmu, kowe mudeng karepmu ora ya karepmu. Kowe mlayu supaya ndaramu Werkudara ketok yen wis kowe ngelus-elus pupumu ben ngerti yen pengapesane Yayi Kurupati ki ning pupu ben eling. Oh nggih, setika. Wah edan kowe durung mati. Gusti sing ngayomi marang aku. Ayo, adu kekuatan sapa sing jerbah pandemane Bato Tadal iki. Oh. Terus. Ayo terus. Ayo terus. Sing kuat. Ojo nganti gedung. Ojo nganti gedung.
nonton kok griseni. Golek go dhewe kono. Ora tuku karcis kok. Ayo terus. Osak kowe. Kotia. Ayo terus. Sing kuat. Sing kuat. Golek kok dhewe. Melu. Melu. Foto kaya main ngono. Sang Bratasena sinasmitan dening Ki Lurah Petruk ingkang wis tampil pupuh. Mangkono Sang Bratasena sigra mupuh wente sira Prabu Duryudana gumlethak. Ben ketok karo sanes Sang Werkudara. Woi! Menungso ora totoe. Rumiyin Rama Prabu. Orang Tata Werkudara. Dheweke nerak marang pernatan. Apa dheweke butek, apa dheweke picek matane. Baladewa Skanda. Aja nganti mupuh pupu ta weteng mudhun. Sing kena dipupuh weteng munggah. Yen pancen Werkudara jarek Baladewa. Ayo maju rene. Aku ora bakal mundur sangga. Apa anggepe dikira aku wedi karo Werkudara? Enggak sampeyan iki mawon. Iki kon ngapake. Elah dulur-dulur. Bunuh. Piye? Bunuh. Kosek ta. Aku iki dudu wong edan. Dudu wong edan piye? Mosok dulure sarep tegel kok. Nyo gawanen moh. Gawanen moh. Aku iki ngabotan titip. Ora kok. Mangko rumiyin to? Mangko rumiyin. Arep opo? Kowe mesti arep mbelani Werkudara, ya to? Kowe arep mbelani. Nggih, menawi kula badhe mbela Werkudara wonten menapa? Kuwi kalah. Kalah. Werkudara wis ngrungokke pernatan kabeh perjanjian wis padha disarujuki. Ya kuwi ora kena mupuh gada weteng mudhun, sing kena dipupuh weteng munggah tur ora kena ewang-ewangan. Nggih. Manggur miyin nenggala menika dipun rangkakaken kemawon. Ora. Sampun to. Tinimbang mangke paduka keweleh lho. Mengke yen paduka keweleh aja ngisini-isini Kresna, aja ndakwaki. Kowe kok kandha aku keweleh iki keweleh perkara apa? Baladewa ora tau nerak apa sing tak kandhake. Inggih, namung paduka ketingalipun supe. Supe piye? Aku sing kelingan, aku ora edan. Kala arek maring dawuh ora kena ewang-ewangan. Ya, ora kena ewang-ewangan. Koko Prabu nyasmitani Yayi Kurupati menapa? Paduka ora maring dawuh eling Yayi. Lho, aku muni eling kuwi jalaran Yayi Kurupati karben kelingan nalika aku ngladi oleh gada. Ngono, ora ana bab liyane. Alah napa iya. Mbok aja ngapusi. Kula ki dadi adine Prabu Baladewa ki 10-an taun. Loh, aku ki ora ngapusi. Pun ta. Kang Rayi menika Titis Wisnu lho. Titis Wisnu, Paduka niku kudune pirsa ki ngerti sadurunge winarah. Lho, ngono. Lah kok isih maido. Lah wong aku tenan, wong nyatane ya kula ngerti dhewe kok. Inggih, Koko Prabu paring dawuh, eling Yayi Kurupati kaya dielingke, ngepruk pilingane Werkudara nglethak. Pun,
Sing lepat sinten? Ayo Kurupati. Lho lah iki kok malah Yayi Kurupati sing diluputi. Lah kurang elingke kok. Sampun, Paduka arep selak monggo. Paduka kenging selak wonten ngajeng kula. Namung Gusti sing nyipta urip ingkang saged maos batin Paduka. Nek wis ngeten iki sarep piye coba? Mila kula lajeng nyuwun tulung kaliyan Petruk. Loh, lah Petruk nampel-nampel pupu. Inggih. Nah kula nek sing perintah kok. Kula nek sing perintah ora karep kula dhewe. Sing perintah sapa? Ha niki. Lho. Niki adimu niki. Lho. Ya. Iya, lah iya. Niku. Pun, ayo nek padu ya Kang Adi ngono. Nah kono wong jaba. Lho, senengane adu-adu kok Petruk iki. Hobi kok lho. Wah, suwek cangkemmu lho. Ngaten lho, sampun kok Prabu. Bratayuda menika perang suci. Menika sampun titi wanci Yayi Kurupati kedah ngunduh wing penggawe. Mbok Paduka kok Prabu menika emut to. Pandhawa niku dicilakake karo Kurawa wis ping pira wae. Wiwit nalika pendadaran siswa Sukalima, bale segala-gala Pandhawa dadu. Lho, menapa Paduka mboten kemutan lelampahanipun Yayi Durupadi sing digawe siya, digawe isin, dikendhoni semekane ana ngarepe wong pirang-pirang. Mung Padune arep mirang-mirangke Pandhawa. Kados mekaten menika lho. Ing atase ana wong ngudi bab bebener, Paduka kok sajak ora lila. Engko yen nganti ana siku dendane pangeran, Paduka Koko Prabu yen nganti nyangga dosane Kurawa, aku ora tanggung jawab. Yang rembug perkara dosa aku terus wedi. Aku diapura ya. Karo iki apa? Ngene wong telu omongane grenengan iki lho. Lah kok aku takoni omong apa? Gak eruh. Ora kok mangkat ngono piye coba? Apa ora kisinan coba? Iki urusane Kakang Adi. Aku ora mantu. Mantune sapa? Iki kok. Piye to kuwi? Entuk ponakmu. Oh iya ya. Ah iya. Ya keluarga. Kok ya rasane tengah to. Rumangsamu ya nyelo-nyelo wae. Aku njuk ngapura ya, Dik. Aja dikek ngapa? Aja di ngapura. Aku njuk ngapura jalaran wis lali ya, Dik. Inggih, Paduka kudu ngakoni. Iya. Aku ora niat ana ngewangi Yayi Duryudana. Babar pisan aku ora duwe niat. Ning sing jenenge wong iki kesandangan apes murka lali. Aku ki dudu malaikat wae. Lho. Wong dikonjuk ngapura kok malah kata-kata hari ini lho. Sampeyan mbok wis to. Aku sing gedhe pangapura yo Dik. Ning aku ki ora mentala nyawang kahanan iki. Menawi mboten mentala kondur mawon. Ya wis, aku tak mulih nyang Mandura iki. Kondur mawon. Wah, piye? Lelakon kok kaya ngene dadak Bratayuda barang iki ngopo to ya? Wah. Apa? Aku tak dhisik. Wong edan wis senengane kok. Ah, Botar. Tempolo gantang Sang Kurupati kang wis datan hanggane kekiyatan. Kaya banteng ketaton tandang Sang Werkudara. Ing mangke kahanane Prabu Duryudana saya gedhe, saya abuh. Ical wujuding Prabu Duryudana. Saerep kelawan kaya wujuding raseksa. Ayo sambato.
lakon suwek cangkemmu. Werkudara. Werkudara aku ora iso mati. Entekno tenagamu aku ora bakal mati. Ayo Werkudara. Werkudara aku ora bakal mati. Aku gelem mati yen bareng karo katresnanku. Wah. Arep nyang endi? Goleki Banowati. Nggo apa? Nggo nyengkake patine Duryudana. Lah kok Banowati? Apa ora krungu sambate? Aku gelem mati yen bareng karo katresnanku. Kuwi dudu Banowati. Sawa? Sengkuni. Lho. Lah kok Sengkuni? Iya. Gilani. Aku lagi ngerti ya Duryudana iki seneng karo Sengkuni. Ora kuwi. Ora kok katresnan perkara seneng karo lanang dolanan ki ora. Lah jare katresnane ora. Wis to. Sing dikarepake katresnane kuwi tresna karo Patih Sengkuni jalaran Yayi Duryudana sak Kurawan iki bisa mukti awit saka paekandayane Sengkuni nggone ngapusi Pandhawa nganti saiki iki. Iya. Mula aku ora wis kandha to batange Sengkuni aja tok guang. Terus jupuken. Iya. Wis to manut aku. Iya. Kapan titipan kaya ngene kok dijual. Weh, guang wae. Wis guang takoni gondol kewan wis rampung. Lho. Kang Mas, iya. Badhe menapa? Arep njikuk batange Sengkuni. Ora sah, ora iso. Piye to jane? Sampeyan arep nyepeleki tanggung jawabku. Koko Prabu Kresna kala wis paring dawuh, Setyaki tunggunen batange Sengkuni. Aja wanti-wanti tok wenehke sapa-sapa yen ora aku dhewe. Ngaten. Aku tekan kene ana sing kongkon. Sinten sing utusan? Criteng kakangku. Alah, napa buktine? Lah ora ana sampeyan gawe-gawe. Sampeyan arep ngesuk gaweanku. Iya, arep ngesuk gaweanku. Geng kula diseneni terus ditokke ngoten iki. Ora. Mboten iso. Tidak bisa. Sampeyan wani njikuk niki kula sing dadi. Ora. Aku sing dadi tanggung jawabe. Aku tanggung jawab. Tanggung jawab piye? Wong kusik ta. Sampeyan niku kok iso nesu-nesu piye ta? Kula seksine. Seksi apa? Ndara Werkudara niku ora diperintah kali Sinundrawati sing surasane kon jikuk batange Sengkuni. Ora iso, kowe iki mung arep ngapusi karo aku. Kowe ngapusi karo aku bola-bali. Ya mung ketrima uripmu. Wis ora bisa. Apapun yang terjadi ora iso. Ngomong kok senengane maido. Pun ta, mungkin nek timbang ora rampung-rampung ora. Batange Sengkuni iki dadi. Piye? Nang ndi? Batange Tamboh, wah, aku makler iki malah. Bukan salah siapa-siapa. Wis betah meleh. Wong senengane kok. Piye nganti judeg aku iki. Batang kok perkara dadi masalah iki lagi. Aku ora iso mati. Aku ora iso mati. Aku ora iso mati.
Ora. Apa? Oh, cedhakno kuwi. Cedhakno tutuke Yai Kurmati kuwi. Sengguni ya cedhakno. Ya. Oh. Aku ora iso mati. Aku ora iso mati. Dara. Iya. Aku ora maido. Kowe sak sedulur mung tansah digawe cilaka karo sedulurmu Kurmati. Ewadene wiwit Yai Puntadewa. Sira Yai Werkodara Janaka kembar ora nganggep mungsuh babar pisan marang kakangmu Kurmati. Kuwi apike Pandhawa ana kono kuwi. Nadyan wis ditatoni, digawe serik, digawe wirang karo Kurawa. Nanging isih dianggep yen Kurawa kuwi sedulure tuwa. Iya. Aku ora ngajab Bratayuda. Aku ora ngajab lelakon kaya ngene. Dikapak-kapakno iki sedulurku tuwa. Iya. Aku ngerti. Nanging kowe ora kena ngukur wong liya iki kaya awakmu dhewe. Sebabe apa? Wong becik kuwi kok kerep kapusan merga pikirane wong apik kuwi nyawang wong liya ki padha karo atimu dhewe sing tulus ikhlas tanpa duwe pamrih. Koko Prabu. Anggen kula mimpang kaliyan Koko Prabu Duryudana. Menapa ing kedah kula pameraken jer menika namung kadang kula piyambak. Menawi kula perang kaliyan mengsah ingkang benten kulit daging, kula saged pamer, kula saged umuk. Namung menika kadang kula mendah kados menapa pedhoting raos Eyang Saptawarga. Amirsani dhateng wayahipun ingkang sami Bandayuda. Nggih, Yai. Lelakon adile mung kudu dilakoni penandang, adile mung kudu disandang. Menika tembung ingkang kangge ngayem-ayem raos paduka Yai Haji. Lelampahan Baratayuda sampun ginadhang ing jagat, sampun jinangka. Para Pandhawa mboten badhe jangkah, kula ngertos. Pandhawa ora jangkah. Namung ingkang jangkah Yai Kurmati salah satunggiling ratu sing tanpa duwe adeg-adeg, miyur pikire mung gampang diblithuk tembung lamis wicara manis. Kamukten kawibawan ingkang asipat lair menika ora perlu ditohi nyawa. Pandhawa Bratayuda menapa namung badhe ngerbat bumi Gajahaya apa arep ngrebut Praja Ngamarta mboten, menika namung ngreksa jejeking adil ngantepi tembung sabda Pendhita Ratu. Sing jenenge sabda Pendhita Ratu ora sanak ora kadang. Yen labuh negara kudu diganjar, yen kleru kudu nampa pidana. Menika pidananipun Yai Kurmati. Sampun to? Kula matur sabda Pendhita Ratu nalika main dadurak sampun dipun biyawarakaken to. Pandhawa yen to lulus dadi wong guwangan 12 taun, umpetan setahun. Ngamarta badhe dipun wangsulaken. Pandhawa wis nglakoni kanthi lulus, namung nyatanipun
Yayi Kurupati sing ora netepi sabda pendhita ratu. Mila Yayi Aji mboten perlu paduka netesaken lho. Menika sampun jinangka ing jagat monggo sami ndedonga mugi guguripun Yayi Kurupati sirnanipun Paman Harya sing muni sirna angkaraning jagat kantun manggih ing jaman emas pulih tata titi tentrem Kertaraja Werkudara Bali satriya aja nangis.